Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wangsyur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadratal muhtaramin, muhtaramat, para bapak-bapak lan para ibu-ibu ingkang minulya, sekedhik nambahi pengumuman. Saderenge nyuwun ngapunten, suara nintek. Ngomong kali dayuh awit bar subuh nganti jam loro. Leren diluk jam telu wis malih sampai jam limo. Suara nintek. Ibu-ibu kula suwun rotok tenang nggih. Kok suarane gak iso banter. Sekedhik puman malih binjing pelaksanaan rojabiyah wau dipunterangaken dene Bapak Lutfi Arif malam Ahad legi sampun wonten kegiatan geniku musabaqah al-Banjari niku diikuti oleh panti-panti asuhan se-Jawa Timur. Panjen khaflah niki khaflah sing bareng-bareng bareng-bareng antarane panti asuhan, pondok al-muhibbin, pondok al-amanah, pondok al-mardiyah, pondok al-fatah putri, niki bareng-bareng. Kangge panti asuhan al-fatah nggih pengin merayakan ini kumawi musabaqah tiba al-Banjari malam Ahad legi niku. Namung saking panti-panti asuhan se-Jawa Timur tajeng injingi Ahad legi mengki wonten kegiatan ngempalaken masyarakat ingkang perlu dibantu kasare fukoro wal masakin.
Khatim ala sob dawuh. Dawe sapa wonge kepengin mlebu swarga ning ora sayang maring fuqara wal masakin bahwa kadzabun. Wong sing kepengin mlebu swarga tapi ora rahmat, ora menyayangi fuqara masakin, bahwa kadzabun. Itu adalah pembohong. Kulo niki perlu sangat kulo panjenengan nambahi sedekah. Kanjeng Nabi dawuh, dawe sampai nganggo sumpah. Walladzi nafsi biati, demi zat di mana rohku di tangannya. Nomor siji, wong sing dikani ngoyo banjur gelem ngapuro, iku mesti diunggah no derajate. Nomor luru, rizki iku ora bakal sudo krono disodakohno. Artine rizki kapan disodakohno, aku mesti muda, mesti tambah. Sing nomor telu, wong sing jaluk-jaluk krono kepentingane pribadine, iku mesti tambah melarat. Dawe kanjeng Nabi. Tiga niki pengen tulis terjemahi mawon. Nomor siji, wong sing didolimi banjur gelem ngapuro, mesti diunggah no derajati. Nomor luru, rizki ora bakal sudo krono disodakohno. Nomor telu, wong sing jaluk-jaluk krono kepentingane awake dhewe, iku mesti tambah suwe, tambah melarat. Ugi kanjeng Nabi dawuh, sapa sing weweh pakaian ning wong liya, iku selama gumbale isih ana, iku tansah disuwono pangapura kalih malaikat. Di malaikate Gusti Allah tansah njaluk no ngapura kanggo wong sing gelem meweh pakaian selama gumbale isih ana. Mboten kok selama pakaian masih pantes dipake, mboten, selama gumbale isih ana. Ku dawuh kanjeng Nabi. Pramila niku wau beke para bapak-bapak niki isih duweni pakaian sing luweh yang layak pake. Yang layak pakai ibu-ibu kagungan rangkepan-rangkepan yang layak pakai. Pengen setoraken dateng panitia bagi kersane kangge rahmatan lil fuqara wal masakin. Be bapak-bapak duwe arta luweh, duwene beras ingkang tasih luweh, pergi mengki pembagiane pakaian layak pakai, beras kalian arto ki kangge al-fuqara wal masakin. Remoya Abdul Jalil, setiap kula pamiti badhe rejepan mesti nggih mekas. Yai Jamal, wong fakir miskin aja kelalen nggih, mesti wonten. Fakir miskin aja kelalen. Pegaten para ibu mengenai tambahane Pak Lut niku wau. Terus mangke ditambah malam Senin hadroh di Sejawa Timur.
Lajeng senene mengke khataman-khataman Al-Qur'an nggih bil ghaib bitahfid nganggo apalan niku mengke dibagi beberapa makom, beberapa sarian. Lajeng dinten Senin manten-manten sing badhe munggah mengke diharuskan, tidaknya diharapkan, diharuskan rawuh wonten griya kula ingkang ler, ingkang ajengipun mu'alimin. Nrika badha zuhur. Badha zuhur. Aja sampe telat. Aja sampe telat. Nggih, acara telat-telate niku aja sampe jam kalih. Sebabe manten sing badhe dirias niku 20 pasang. 20 pasang pengantin niki meriasi dangu. Nggih. Mengke supados rawuh rika dene pengiring ingkang nderekaken mboten usah kathah-kathah ingkang rika. Cukup sakol napa dos pundi utawi sekedhik mawon. Mengke langsung mawon pengiringe dateng Al-Muhibbin ngriki. Nggih. Sebab napa panjenengan mengke menawi rawuh kok sampai bar isa. Niki mboten saged mlebet. Nggih. Badhe maghrib mengke langsung masuk. Niki enten penataan pengiring manggone teng pundi, mengke wonten ingkang nata. Para bapak lan para ibu, terus mengke rawuhe panjenengan sing awal ampun sampai akhir. Nun sewu ibu-ibu lan bapak-bapak ingkang mengke badhe sedekah jajan. Ampun sampai jajan sing teles sing gampil mambu. Jajan ingkang awet nggih pengen pikir piyambak nopo jajan sing awet sing boten gampang mambu sing kira-kira sing nampa niku demen mangan nggih boten gampang mambu yai tapi telo godhog niku biasane sing mangan rapate gelem. Yo mboten gampil mambu yai tapi garut godhog. Yo aja ngono, sing kira-kira wong mangan seneng ngoten. Wong mangan seneng niku mungkin saged telas nggih. Jangan marem jajan sing disekno kotak niku dak telas didahar. Nuwun sewu rehne kathah sanget. Jajan-jajan ingkang badhe pengen beto mengke pengen aturaken ngriki badhe asar. Ampun badhe maghrib, nek badhe maghrib mengke kesulitan nek ngadai. Badhe asar sampun dibeto ngriki. Jajan-jajan ingkang badhe diadai teng kotak nuwun sewu mengke dipun lebetaken teng griyane anak kula Ummi Salamah. Pirsa nggih Bu nggih. Niku ngarepe kantor iki lho, ngarepe kantor. Mburi niki enten kantor Muhibbin ngajengipun niku griyane anak kula Ummu Salamah. Sebab santri-santri estri manggene teng riku. Mengke dihubung kali santri estri lebetaken tengene kotak. Bab mboten sekedhik. Nggih. Perkiraan niku kurang lebih niku 15.000. Nggih. 15.000 ngisi niki dangu. Nggih. Mila pengen setoraken mengke bak dua asar.
Dene bapak-bapak ingkang betul bahan-bahan mentah. Iki apa nggawa tewel, apa nggawa keluwih, apa nggawa klopo, napa nggawa kacang dawa, napa nggawa bandeng, napa nggawa wedhus, napa nggawa sapi. Niku pengen betul sing ngetan ngriku. Niku griya kula sing ngetan. Sisane iki ditunggone kalih Gus Idris. Betul teng wingking. Mugi pawone manggone teng riko. Pawone teng mburi omah, mburi omahe Idris nika. Nggih. Dene ingkang mengki nggih rupi jajan-jajan disetoraken teng griyane Umi. Kesane mengki langsung nggih dipun wadahi teng kota. Ingkang badhe kintun aqua total sak piturute mengke nggih bakdo niki pun saged pengen kintun. Nek jajane aja dikintun benjing. Dikintun benjing pun mlempem beti pangane arek pondok entek. Niku kirime benjing Senin bakda asar. Dene masalah kotak, masalah nopo, mengke kintun sakniki mun kenging, binjing mun kenging. Soale banyu niku mboten mampu. Nek kirim mendo, kirim sapi, aja digorene bar magrib. Aja. Tapi dinten Ahad. Dinten Ahad pengen tuntun sapi ini ngeriko. Pengen tuntun wedhuse ngeriko. Beto pitik sak truk monggo niko. Mengke kirimeku dinten Ahad. Dinten Ahad. Mekaten kangge ngampilaken mengke sumbangan-sumbangan panjenengan. Ajeng saturusipun setunggal malih nggih menika tahlil akbar. Tahlil akbar niku mulai tahun pinten sampai sepriki niku pancet. Dadi pernama niku gangsal ewu, pernama gangsal ewu. Mengki pengen niati jariah kangge tiang sepah ingkang dipun kirim. Pengen niati jariah kangge tiang sepuh ingkang dipun kirim. Misalipun pengen setor nama gangsal, mengke pengen setor duit selawi ewu. Nek pengen setor nama dua orang, bapak kali ibu, pengen setor duit 10 ewu. Lajeng duit niki nopo kangge rojabiah mboten. Duit niki mengke badhe klurupaken masjid. Badhe kula damel masjid. Kula betaken dateng dana masjid ingkang sakmenika nembe kula bangun. Mboten masjid niki mboten, tapi masjid sesak niki nembe kula bangun. Mengke kula lebetaken danae teng riku. Pengen niati jariah lillahi ta'ala kagem nggih arwahipun ingkang pengen kintun. Ingkang asmane mengke pengen kintunaken dateng panitia. Supados dipun emut bilih niki sampun mendesak sangat. Wis kintun asmo aja ngenteni sok Selasa maneh. Soale binjing Selasa malih niku pun hari ha. Jadi saniki niki Selasa terakhir. Niki malam Selasa terakhir. Nggih, malam Selasa ingkang badhe niki sampun hari ha. Niku mengke asmane sampun diwaca, dipun tahlili bareng-bareng tiang kata. Terus mengke ampun sampai dumugi dinten niku. Sak boten-botone sampai dumugi dinten Ahad
sampai dumugi dinten Ahad kesane niki pengetikane kalian panitia supados enten kesempatan. Bagi dipun waos sabadane maos arwah lajeng tahlil. Berbapak pengumuman ingkang saturusipun inggih menika dalu menika panjenengan nggih barengan kalih malam 17 Agustus. Dalu niki dalu tirakatan. Niki pundi-pundi enten tirakatan-tirakatan kono-kono ana ambeng. Tapi dalu niki ngriki mboten enten ambeng. Kelalen biyen upama dek Selasa eling ngeten kula sampean panjenengan kula kengken damel ambeng nggih. Kangge malam tirakatan Agustus. Niki barengan kali Agustus barengan malih wonten dinanyar enten hall kali Mbah Kiai Bisri. Mekke menawi ngriki buyar jam sedoso pengen tindak dateng dinanyar niku tasik nembe mawon mulai nggih. Tasih dereng dumugi pembicara-pembicara. Tasih dereng insyaallah tasih menangi. Para ibu lan para bapak ingkang nembe biat sepatus perhatosaken. Menawi dalu niki kula jelasaken kaifiyah-kaifiyah tata cara ingkang kita lampahi. Sabadane biat niki sedalu niki mboten cekap. Ibu-ibu sebatos merhatosaken penjelasan niki di samping malam Selasa menawi dereng tutup. Mengki penjelasane malam Jumat ingkang badhe dateng. Mergi pengaosan koyok ngeten niki nggih tiap malam Selasa, malam Jumat. Mung bedane menawi malam Selasa niku salate kalih wiridane bar maghrib sampai sak badane isa. Ajeng terus ngaji buyar setengah 11 niku paling dalu. Menawi wonten sambung niku mulai salat jam sedoso. Rampung salat setengah 12. Badan niku lajeng ngaji niki paling dalu ngantos jam setunggal dalu. Nggih. Lah wekdal menika mengki enten ngaji khusus babe ati, khusus babe tasawuf. Nggih. Mboten enten penjelasan sanes-sanesi. Kalian penjelasan-penjelasan tentang kaifai nglakoni thariqah. Para bapak, para ibu, ibu-ibu kula suwun tenang sekedap. Kula suwun tenang, aja ngomong dhewe. Thariqah wonten tulung agung. Penyengan piyambak mirsani menawi biat ngriku. Langsung dibiat. Nggih. Yai niku nggih. Ngijazahaken nggih thariqah sadiliyah. Thariqah apa qadiriyah. Ajastuka. Nggih. Ajastuka bil awrodish sadaliyah. Bayatuka bil awrodish sadaliyah. Ku yai wingi kula pirengaken nganggo kalimat bayatuka bil awrodish sadaliyah. Ajeng penyengan jawab qabiltu bai'ataka bil aurati sadaliyah. Barngaten terus maca dikir yai jenengan nerokno. Wis niku tok pun. Menen jenengan namung biat niku tok malam Selasa ora teko, malam Jumat gak teko, ora ngerti sing diwelakoni apa. Sebabnya kita ngomong niku, yai.
Semantono ki tarikah qadiriyah yai maca ngeten-ngeten sampean dijak dikir bareng wis ngimpun niku tok pun. Dene carane nglakoni piye, posone pirang dina, niate piye, carane riyadhah piye, blas mboten diterangaken. Nah ini jangan boten rawuh, ngeten iki boten rawuh, yo gak ngerti sing diwaca apa, sing dilakoni apa gak ruh. Mula ini kula suwun ingkang badhe biat niku supaya aktif ngaji, supaya aktif melu wiridan. Kene ngerti nek mboten mboten ngerti. Sing pun sami ngaji kira-kira pun 10 tahun niki mawon dereng ngerti thariqah ku apa. Kadang-kadang sampai pun yang sudah dibiat niku dereng ngerti thariqah iku apa. Niki nek mboten ngaji, mboten paham, mboten ngerti. Napa malih namung dibiat ngeten tok nggih. Mboten diterangaken napa-napa kimpun purung-purung. Lha iku tentang penjelasan segala-galanya niku diserahkan tengene kelompok masing-masing. Paham Bu nggih? Mas yo Surabaya, Mas yo Mojokerto, Mas yo Mojoagung, Mas yo pundi ingkang kelompoke nderek tambak beras niki penjelasane dateng tambak beras. Betul. Ingkang kelompoke nderek Tuban teng Tuban niku enten tengene Prambon. Nggih, Prambon Soko napa Rengel. Namanya Pak Yai Muslih. Nek kelompok nderek ngriko nggih penjelasane nderek Pak Yai Muslih. Nderek ngriko niki diatur per kelompok per kelompok. Nawi dateng Pare nderek kelompok Mbah Yai Zaid, penjelasane wonten Mbah Yai Zaid. Dadi romo ya iku namung ngoten tok bayak tuka bil aurati sadaliyah samantrimo qabil tu bai'ataka bil aurati sadaliyah wis bar ndonga wis samantus mangan bar mangan mule. Nggih mboten. Lah niku kan gak ngerti sing dilakoni apa, posone ya apa, carane riyadhah ya apa mboten ngerti. Lan iku dianjurkan, diharuskan supaya teko ning pengajian malam Selasa, pengajian malam Jumat, disitulah penjelasannya. Okay. Jangan mboten budha yo gak ngerti, bar-bar yo bar. Mulane wingi enten sing nderek saking pundi, nggih. Okay. Niku saking Jember. Badane nderek terus wangsul ngriki. Anu yai kula badhe wangsul kula pengen terangaken carane nglakoni yok nopo. Terus kula muni ngeten, moh kula muni ngoten. Soale penjelasan iki dawa, ora cukup sepisan. Aku nek nerangno kowe tok wong sitok ora yo entek suaraku wong sitok tok. Aku moh muni ngono. Nek kowe gelem enteni enten ana malam Selasa. Nek malam Selasa gak tutuk enten ana malam Jumat. Ngebel wong tuane ambek ye jamaah dindek krana dereng selesai ngono e. Akhiripun wingi kula teraken dateng Tulungagung dinten Sabtu. Lajeng kula serahaken teng Tulungagung teng rika mengki poso 10 dino teng Tulungagung. Pun tengriko merenten sing bimbing pun. Banyak kulo bendino kenang no situ situ piye. Soalnya tiangnya kata. Penjelasan niku pecesia bembiat nek biat rong menit setengah. Nek nerangaken niki berpuluh-puluh jam. Niki satu jam niki mungkin mboten cukup niki sedalu niki mboten cukup. Nggih kula terangaken malih menjing nggih. Menawi ingkang badhe mengke sak ngajine hikam
nambahi penjelasan. Nek dalu niki kula fokusaken tengene penjelasan. Sanes-sanese mengki dereng tercakup. Para bapak, para ibu pengen pirengaken nestu. Ibu aja ngomong ae. Nuwun sewu. Kula pengen piyambak niku sok dereng ngerti. Torikot ku apa, makrifat ku apa, hakikat apa. Sunan Ampel, ajarane Sunan Ampel niku syariat, torikot, makrifat, hakikat. Niki kula pengen piyambakku kabur apa iku? Syariat, thariqat, ma'rifat, hakikat ku apa? Iya niki kula jelasaken, aja sampah salah paham. Wingi kula takon jenengan sampean dibiat bayatuka bitariqati sadzaliyah napa bil auradi? Jawaban apa? Bitariqati sadzaliyah apa bil auradi? Bil auradi sadzaliyah. Mboten bitariqati. Awakmu tak biat nggih nglakoni wirid dan sadzaliyah. Aurat-aurat wiridan. Wirid iku apa? Wirid iku amal sing soleh sing dilakoni secara ajeg iku jenenge wirid. Al-wirdu iku amal soleh sing dilakoni secara ajeg iku jenenge wirid. Kados niku wau dilatih wirid, kapan bar salat maghrib dijak salat patang rekat rong salaman. Niki nek dilakoni antara maghrib isya iki jenenge salat awabin. Tapi niate mboten nate usoli salatal awabin, mboten di salat sunat mutlak kuwi nek dilakoni antarane maghrib isya dendenge salat awabin. Nek dilakoni dalu bar turu jenenge tahajud. Jenenge tahajud. Lah niate dus pundi usoli rakaataini lillahi taala. Usoli rakaataini lillahi taala. Allahu akbar ngoten tok. Mboten ku usoli salat al-awabin dok ateni mboten, mboten. Kapan wis ba'diyatal maghrib, ngoten iku ba'da maghrib bar ngoten to salat sunat patang rakaat. Rong rakaat sak salaman, rong rakaat sak salaman. Sing diwaca tiap-tiap rakaat niku inna anzalna ping pitu kul huwallahu wahad ping pitu di tiap-tiap rekaate diwaca semanten. Nah niki salat sing ba'da maghrib bon niki nek dilakoni ajek jenenge wirid. Kapane dalu jenengan mesti salat witir bendalu witir wirid lakoni sing ajek. Esuk salat duha sing ajek jenenge wirid. Teng wirid-wirid sadiliyah sing di biataken dateng bengane niku wirid bacaan. Wacanen-wacanen sing dilakoni secara ajek niku jenenge wirid. Mane yai wileh leh ngakati bayak tuka bil auradi sadzaliyah. Nah, terus nek kula sampean kabeh wis nglakoni wirid-wirid sadzaliyah niki, niki disebut wong ahli wirid. Pun paham?
Wong sing ahli nglakoni wirid Imam Abu Hasan Asadili niku disebut wong ahli wirid. Wong ahli wirid niki lakoni ana diarani syariate ahli wirid. Munggah torekoe ahli wirid, munggah makrifate ahli wirid, munggah maneh hakikate ahli wirid. Nomor siji syariate ahli wirid, iku syariate piye? Syariat niku ndindi amalan sing dilakoni gauto lahir iku jenenge syariat. Nah niki jenenge wirid. Mengke tengene tariqa syadiliyah syariati ahli wiridku sing diwaca apa? Sing diwaca Fatihah. Niki mungkin enten tuntutane, enten tuntunane. Pengen maca Fatihah sing pertama niku lho enten tuntunane, carane piye? Bar maca Fatihah terus maca syahadat ping 7. Enten sing diutus maca syahadat ping 21. Enten sing diutus maca syahadat ping 40. Enten sing diutus maca syahadat ping 100. Bo niki apa kok maca syahadat mengke nek nutut. Badane syahadat maca Allahu Akbar, Allahu Akbar minimal ping 100. Bar ngoten terus ila hadrati, ila hadrati, ila hadrati sampai selesai. Bangatan maca astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim ping 100 minimal. Terus maca selawat sadiliyah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala ali wa sahbihi wa salim taslima biqad ya dhamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Niki ping 100. Peringatan maca la ilaha illallah kalimat thayyibah ping 100 niku minimal. Nggih. Kuwatah wong sing wedi mlebu tarikah, wedi mlebu tarikah, wedi kuwatir kentian wektu nyambut gawene gak oman. Pada sadiliyah niku aurate iku nek diwaca iku rata-rata 20 menit. 20 menit ki pun rampung ce mane waktu digawe wiridan 20 menit, tapi nek dingin ngobrol 3 jam gak apa-apa. Nggih mboten. Niki nek mboten biat jenengan niki tidak punya amalan sing ajek. Nek kadung pelak ya pelak kaya kula sampean kabeh maca Quran sing gak dibiat. Nggih. Maca kan sing gak dibiat ku kadung demen sekali baca 5 juz, sekali baca 3 juz, pelak gak maca setahun blas. Iki soalé gak ono biatan maca Quran. Nah, sing dibiat mboten wani, mboten wani. Mosok menyisihkan waktu 20 menit wae abot. Nggih. Jadi pikir tuh, hanya 20 menit ngelakoni. Mulai Al-Fatihah sampai ndonga ku hanya 20 menit. Cek abote 20 menit sama nyambut gawe ning pasar pluk mulai esuk jam 7, mulai jam 7 bengi. Niki mboten iman. Iku dunya. Iki kanggo akhirat. Sisihkan waktu hanya 20 menit untuk pendekatan diri kepada Allah. Tuh 20 menit niki mboten padha dawe yai kula mboten ngerti kesempatan sampean.
Sing ngerti kesempatan sampean niku sampean dhewe. Nek sampean niku sempate bar isa, monggo bar isa. Nek sampean ku sempate bar maghrib, monggo bar maghrib. Nek sempate zuhur ya bar zuhur, sempate bar subuh ya bar subuh. Niki kan enteng. Lah nek ya iku dawuh kudu bar subuh, mungkin wong pasaran bingung niki. Padahal teng pasar kula budhalku jam semonten, nek sampe sik wiritan nak mboten payu kangkung kula. Yai mboten batesi sak sempate sampean. Anu yai kula iku guru mucal, mosok guruku bengi yo cek mulang wae. Masih ada kesempatan hanya 20 menit. Nggih. Menit. Pun niki mboten kula dawa-dawa. Kula terusno mawon. Dadi syariate ahli wirid sandiliyah iki maca Fatihah, maca iki sampai la ilaha illallah. Mun banjur tarekae ahli wirid ku apa? Tarekae ahli wirid, tarekae ku dalan nuju maring Gusti Allah. Dalan menuju Gusti Allah ku mboten teng lisan, mboten teng sikil. Niku tengene ati. Sing mlaku goleki Gusti Allah iku ati. Dene upamane tangan tandang ngelungno sedekah lung. Nggih niki tangan ngelungno duit kanggo sedekah. Iki sik perlu mbutuhno ati. Ati ngelungno duit ku niati apa? Niati apa? Lah niki jenenge ati. Mlakune ati iku lho jenenge tarekae wong ahli wirid. Nuwun sewu para bapak. Padha-padha wiritan maca selawat, padha-padha wiritan maca kalimat thayyibah. La ilaha illallah. Biatane mbek Yai Jalil bareng. Biatane bareng. Oleh wiritan yo jamaah bareng. Yo mbuiku imame, mbuiku makmume bareng. Tapi mlakune ati ora padha. Mlakune mati, ati mlakune ati ku ora padha. Coba itu sepundi mlakune ati. Wong zikir la ilallah apa zikir apa mawon. Niku enten jenenge zikir ma'al ghaflah. Nggih. Zikir ma'al ghaflah, zikir nalika sing muni banter-banter ku mengatine rung karuan lho. Dadi teng zikir ku ora kok bantere swara, bantere mlakune ati. Nggih. Biyen Pak masyaallah nek zikir sadal ya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Masjid meh kabur. Tapi hati ini yurung karuan, ngoni kurung karuan. Tim lakuannya hati nomor sijiku zikir ma'al ghaflah. Lesane muni, hati ini lali blas ngoni Gusti Allah. Sabi, sama ini zikir yang kuiling apa ayo. Ngising roh kama dewi-dewi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nalika muniku ati niki eling napa atine. Nek mboten eling Gusti Allah belas iku jenenge zikir ma'al ghaflah. Zikir ma'al ghaflah. Atine ku lali we Gusti Allah. Lah kok lali? Ya berko eling liyane.
Wong iku sing paling diilingi, iki sing paling disenengi. Nek wong sing paling disenengi sepedah motor, nalika zikir sampean titeni ilingi ra sepedah motor. Muga selawase gak tau nyekel sepedah motor, gak duwe ambek moro tuane ditukokno sepedah motor anyar. Ngono nalika zikir sepedah motor sing ketok. Gusti Allah kalah mbek sepedah motor, kalah. Mergo sing paling disenengi sepedah motor, Gusti Allah lali sing eling sepedah motor. Nek sing paling disenengi bojo sampean sampean anu mengki sampean rasakno nek kok dikirku sing dilingi rak bojo. Nek kok sampean kabeh lagi ngedeng-ngedengi pacaran ngupas dikir lak enak no ngerasakno pacaran. Ndindi sing paling disenengi iku sing paling dilingi. Kapane sing dilingi disenengi liyane Gusti Allah mengin pas zikir la ilaha illallah la ilaha illallah suarane padha. Jamaah wong sak masjid kunine padha padha la ilaha illallah tapi atine gak padha. Enten sing atine eling tebu. Enten sing atine eling dagangan gak payu. Enten sing ngatine ku eling dia mau esuk diapusi wong. Akhirnya Gusti Allah ku lali blas gak eling. Iku jenenge zikir ma'al ghaflah. Ngene iku durung mliwat ning thariqah. Iku masih jalan di tempat. Kaya wong gerak jalan ku tak usumi gerak jalan no. Jalan di tempat gerak koyok melaku tapi nyatane mandek. Jadi kapan ni kulo jangan ni kulesane dikir lesane muni atine ora eling Gusti Allah, iku berarti jalan di tempat, iku durung thariqah, durung laku atine. Begitu ningkat, ningkat niki mengke saundak, ningkat saundak niku mulai darani adzikru ma'al yaqdhah. Mal yakdoh, yakdoh itu ngelilir. Praktek itu sebundi mal yakdoh. Lesan ini ku eling nyebut Allah, lajeng ati ini niku eling Allah, yo eling liyane. Jadi bu saman rasakno, pak saman rasakno. Nalika klonjengan kok dikir la ilaha illallah oh, la ilaha illallah. Kadang waktu niku eling nenggone Gusti Allah, kadang-kadang mboten eling Gusti Allah tapi eling lan seneng lagune. Lagune kok enak munine bareng la ilaha illallah oh, la ilaha illallah. Terus baru wiritan bareng-bareng ngomong-ngomong mbek kancane. Dikiriku iso enak ya. Kok enak kompak. Niki lho rumangsane sampean wis penak, wis apik. Niku ternyata ati sampean niku ngeling-eling kompake. Ora ngeling-eling Gusti Allah. Wah, yai pas kula-kula ngumpen hebat. Tibane lakon sik jalan di tempat. Kadang ku eling Gusti Allah, kadang eling kompake, kadang-kadang eling Allah, kadang-kadang eling kompake. Kadang-kadang eling Allah, kadang-kadang gregeten. Napa gregeten? Sing dadi imam ku gregeten, makmum kok disiki. Wong pikir kok gregeten. Lha iki jenenge dat eling Allah, dat lali. Dat eling Allah, dat eling liyane. Iku jenenge adzikru ma'al yaqdhah. Tapi wis ana peningkatan. Wis ana peningkatan, wis ana ilinge maring Gusti Allah. Ana ilinge maring Gusti Allah. Lah mengki nek meningkat malih, lho niku lho sing mlaku niku ati, sing mlaku niki.
Lha mlakune ati di dalam tingkatan-tingkatan dalam undak-undak niki jenenge torekoe wong ahli zikir. Torekoe wong ahli zikir. Mengke nek mun munggah nuwun sewu jenenge adzikru ma'al khudur. Adzikru ma'al khudur zikir dibarengi ambek ilingi ati maring Gusti Allah. Khudurku tekane ati ning ngene Gusti Allah. Ku nek maknane ngoten. Wau yak dohku maknane eling nglilir. Apa artine? Praktekne ya apa? Praktekke oleh zikir kadang eling Allah, kadang eling liyane, kadang eling Allah, kadang eling liyane. Niku jenenge ma'al yak doh. Nema al-hudur pun nalikane lesane muni la ilaha illallah niku pun boten eling napa-napa sing dilingi mung Allah tok. Nggih, niki jenenge ma'al hudur. Ma'al hudur. Nggih. Para bapak lan para ibu. Wis bande gak eling apa-apa sing dilingi mung Allah tok. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Eling lho, masih tingkate eling. Wong iku nek baru tingkatan eling, iki sik makom hijab. Makom hijabku sik kaling-kalingan, mbek Gusti Allah ku sik kaling-kalingan. Banjur terus munggah maneh. Nek pun dumugi adzikru ma'al ghaibah. Adzikru ma'al ghaibah ku zikir sartane ghaibah. Ghaibah ku nek dimaknani samar. Zikir atine samar. Duh pak, nek namung ngaji ning nggone kitab mboten saman gurukno. Apa samar ku apa? Zikir ambek nglilir, zikir ambek hadir, zikir ambek samar. Oh, apa artine samar? Maksudnya samar ku nek lesane zikir la ilaha illallah, sing zikir wis gak weruh apa-apa kejaba mung weruh Allah. Niku jenenge ma'al ghaibah. Lho bidane kalih khudur, Pak. Nek khudur eling. Nalikan dikir gak iling apa-apa kejaba mung iling apa. Nema al-ghaibah wis gak ndelok apa-apa kejaba mung ndelok Allah. Sampai ndelok awake wis ora. Ndelok wong liya wis ora. Sing didelok namung Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa aminna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'amna barakatihim wa dinal husna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tansani ya rabbal alamin. Allahumma inni
astaudi'uka ma'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.